Umpama tiap nyipine wong kafir salah, mesti Nabi Yusuf jawabe moh ngrukyal kafir wae kok tak takwil bareng laut. Ya mulane ngaji ben wong ngurus jujur perkarane. Mana kaulul kafir yang enggak kita terima, mana yang perlu kita terima. Problem kita dari Dewi Said Muhammad wong saiki ku serah gelem sinau akeh akhirnya gak ono ikhatul ilm ilmu ini ku serah ono gres ini Dewi beliau tentang mafahim ya jibu antus soha misalnya ini ono wong muni wong kafir iku mimpinnya ura ditompo iku teng cerita Sayyid Abbas iku zaman dereng Islam iku robalin malik Sayyid Abbas sedereng ini apa Islam iku mimpi tako Abu Talib ya Abu Talib buk rewangi ngono bebelo Muhammad. Iku kuwi untuk perlakuan khusus ta ora, ta yo ora ana gunane kabeh. Jawab Abu Thalib tentang alam barzakh itu. Ya lumayan, baru kaya aku ngurmat Muhammad iku lumayan. Jatah-jatah siksa sing mergo kafirku iku terkurangi. Cerita dohirane dohire Abu Thalib pancen ora mata alal Islam soal hakikate ya wae wae apa alam. Karena banyak perkhilafan ulama di situ. Terus kedua ini ketemu Abu Lahab, mimpi ketemu Abu Lahab. Abu Lahab niku tiap Senin niku adabnya dikurangi. Mboten niki cerita betapa di dunia ini masih alam barzah. Yang iki Sayyid Abbas tiap Senin niku adabnya dikurangi. Mergo dekne begitu gembira sekali ketika krungu lahire ponakane niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat itu juga Aminah iku di bebasna sangka beban kehidupan yaiku biayane dicukupi. Cara Jawa bagian ubah-ubah bagian rumah bayi itu dikai candalmi Abu Lahab jenisnya suwaibah apa? Al-Aslamnya ketika mengenai saking senangnya di ponakan lanang calon pemimpin dan ini namanya orang calon nabi calon pemimpin saking senangnya terus jadi kurangnya adab tiap dina senang. Nah terus intinya terus Sayyid Muhammad cerita iki ku rukyal kafir mimpinnya Abbas saiki akeh wong Wahabi wong dindi ku rukyal kafir rakenek dindel. Masa Abu Lahab kafir kok manfaati amal ketika mahabbah ning Kanjeng Nabi. Cara berpikir pokoknya asal nentang. Wong kafir masa manfaat amal yang dalil macam-macam lah misalnya wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alna wahabam mansurun. Singkat cerita saya baca itu di kitab Fathul Bari juga sarahnya Bukhari di karang Ibnu Hajar Al-Asqalani ini gurune Zakaria Al-Ansori. Terus alim-alim itu yang riyan niku Ibnu Hajar Al-Asqalani sing ngarai Bukhari niku gadah murid jenis Zakaria napa Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori gadah murid Ibnu Hajar napa Al-Haitami. Terus sampai gadah murid sing aran napa Fathul Mu'in. Terus beliau ngendikan gini kitab Fathul. Lah anak kok edah iku mbok anggap kok edah umum anggere wong kafir omongane ra ditampa ra gak ana dalailun nubuwah. Saiki pertama Nabi roh nak ndekne calon nabi masyarakat roe kok wong NU ta Muhammadiyah apa kok ora ibu bahira. Ora ibu bahira. Wong Islame terlambat ngerti dalailun nubuwah. Pertama dadi gunjingan nak hadal hulam canom iki calon nabi omongane bahira. Kafir to ora? Ya darah, kafir tau orang? Kafir. Omongannya hiroglu, kafir tau orang? Kafir. Dukun misalnya, dukun-dukun itu kuweger di Mekah. Biasanya aku bisa ngakses langit, sehingga bertukono kok setanku ceblak-ceblak itu ada apa, gere-gere rakaruan. Kena didel tau orang? Kena. Makanya dawe Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Neng bab-bab popularitas utawa mutawatir iku diterima dari semua pihak walau min kafirin au kahinin senajan to cek wong kafir cek dukun. Karena tadi terus Said Muhammad cerita lagi saiki Nabi Yusuf iku duwe karir dadi sugai kok dalene malih Nabi Yusuf duwe karir dadi sugiye dadi bebas saka penjara mergo nak wil ngipine to Al-Amir pemimpin Mesir pasti ku kafir lah muslim kafir tapi ngipine ditakwil bener berarti ngipine wong kafir ora mesti salah ini arosab apa korotin siman umpama tiap ngipine wong kafir salah mesti Nabi Yusuf jawabnya moh ngurukyal kafir wae kok tak takwil bareng laut ya mulane ngaji ben wong ngurus jujur perkara ini mana kaulul kafir yang enggak kita terima mana yang perlu kita terima karena kadang kaulul kafir itu jadi adil jadi penguat hadat di penguat iki agung
Makanya kita ini kudu kulino ngaji ku detail. Ojo kok melok kok idau ngomong kok idau umum ya wong kafir oleh ditompo wong wis mati ra kena dikirim itu. Ngono iku kok idau umum. Di sini ada spesifik-spesifik gitu. Nah, kelirune kelompok-kelompok sekarang sing anti wiridan, anti tahlilan, anti ngirim dungane mayit nganggo kok idau umum. Wong mati berarti amale terputus. Nah, terus kanjeng Nabi gunane opo ge istisna ilamin saya sin kecuali dalam tiga hal. Sedekah dan apa? Jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awalatin sholihin yaduna. Terus wong kafir ngomongnya ra kena ditompo. Lah terus piye nek ra ditompo total? Saiki dalailun nubuwah kabeh sing ngomongi wong kafir asal usul. Makanya kita harus dilatih dalam bab-bab tertentu harus proporsional. Mane kula niku alhamdulillah wonten tim kajian saking Jakarta saking santri sarang saking santri sedo kiri tadi dan mereka sudah pinter karena tamat aliyah ajak mengkaji hal-hal seperti itu karena kalau enggak habis ya itu mau pikirannya nyongkone kuburan itu akhiran enggak kuburan itu belum akhiran mana saya Nawawi itu ngerti nak wong pikirannya ngono dene beliau nerangno kuburan itu apa ayil barzah barzah itu alam sing fasil benat dunia wal akhirat tapi urung akhirat jelas itu urung apa akhirnya disebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun ana alam barzakh ngenteni nganti kebangkitan saka kubur nak wis yaumi yub'atsun lagi setar alam akhir nak urung yaumi yub'atsun jenenge alam barzakh nah, semua amal yang gak iso dikirim ning mayit iku mergo alam akhir nah barzakh masih di bisa ya jelas ya tadi ane madzhab ahli sunnah iku detail ya detail mau karena ya semanjen sing arang wong alim-alim mlane ojo geman sithik-sithik kota omongane wong fase kerak nek ditampa ya saiki arek kok ana wong kesasar ning dalan entah kok pundi daleme iki ora wong patonan terus ra dindel padahal bener.